warahmatullahi wabarakatuh. Jebol hujanan. Mana hujanan ya? Mondok. Hujan, lagi mulai hujan. Iya, terpapar ning desa Sawan. Makanya nggak balik pagi itu. Iya, kalau ada juga hujan terus sih, urung kedue. Itu masih. Bagaimana saya hujan terus. Ngaren hujan kalau hujan. Kok nek terang gara jam 4. Hujan terus, Mbak Tin. Iya, ning gone Mbak Ipa tiput jalan. Hujan itu. Baru deres tenan iki. Ora wis sak jam ora terang-terang. Kok nek mulai atake banjir, guys. Nah, makanya kok mulai atake banjir. Larang iki hujan. Hujan ya. Hujan. Hujannya cek akeh. Hujan deres. Dan mondok iki ning Sawan. Dan lho, mengampari wong. Bisa deres turun mangkat aku. Engko nek terang lagi mlaku. Ini mau wong Sawan. Ini Pak Haji Sampir. Ini Mbak Karni, ini Maktun. Ini Mbak Tumang, ini Mbak Setian, Mbak Gina, Bakul Godong, Arti. Pokoknya ngenteni sih kerupuknya tak taleni rapat-rapat biar ora mlempem. Guringane yo cek saiki guys, engko nek menawa terang jangan mikir. Ikan ya. Jane cek deres. Engko nek terang lagi mlaku. Ya apa ndan terang ta? Terang, makanya tak ndar mlaku. Terang, Mbak. Terang ndang mlaku golek dhuwit neh. Engko muga-muga ndang tek. Jam pira, Mas? Jam 4 kali. Oh, ngati. Setengah apa-apa, adalah ijek sak jam setengah kok. Ijek. Jam 3 malah. Ijek awan, Tin. Santai, kalau terang aku tak ngaco ngeluntur. Iya. Terang. Ya, lah ya karek saiki kok udan terus, Tin. Nek kok pasang payungnya. Ora usah, aku nek nggo payung malah mlebat terang angin. Wis engko angger terang nek langsung klemer-klemer ngidul kono. Nggone wong sing diemper-emper. Kene. Mana? Cekeling ngene. Ini lho, ini. Tripod, gak usah. Oke guys, Mak pulang. Liguri. Udanan, dodol udanan guys, dadangan kucek. Mbah dadi apa? Engko genjong ya, Re. Incer aku ya. Iya. Wis meneng ae. Incer aku.
Iya, Mak. Ya wes, ya wes. Aku ngalor, total ngalor. Di rumah. Total ini. Ini, col. Oke guys, Cun. Wes. Tok omah, guys. Oke, Bos, daganganku ijek, Bos. Dodol iki jek akeh. Iki sekali-kali gak payu dan udan jek akeh. Kerupukku ya jek akeh. Ya nek wong tuku kerupuk deh 5.000. Turun liwat wae. Este malah ra payu. Oke guys, ada yang beli, orang lewat ya Allah. Alhamdulillah gorengannya entek. Nah, wis bersyukur. Entek gorenganku, guys. Cuma kerupuknya yang masih. Kerupukku yang masih. Pecelnya entek. Pecelku ya habis, tinggal dikit. Enggak ada. Entek. Yes. Dan. Oke, oh my. Oke pemirsa, iki make wis tok omah karek lerene. Aku mangan ge. Mau ambil useng teri.
Oke pemirsa ya tak cukupi semene ya konten dina iki nek dodol gak payu. Kudanan ya Allah. Ki untune sabuh kabeh. Make kudanan guys dodol suwepi iki mang. Lagi mangkat ning SMP 4 wis udan. Langsung ning rondan ning gapura udan deres ning sawahan udan deres. Main celokne merah ya udan deres. Alhamdulillah ya jajanku sing entek ki gorengan. Karo pecel lontong kuwi jek 5 guys, ijek tak dekek ning kulkas. Krupuke yo ijek, esku malah gak payu, utoh mlontoh. Ya Allah pangeran, paringono sabar. Paringono sabar Gusti ya wong ning donya ki. Dodol ki ya nek larise nek ora payune. Nek laris aja seneng-seneng nek lagi laris. Nek ora payu ya rasa ngres lho. Ya ngene iki keadaane disyukuri. Aku tetep semangat. Soale apa? Aku wis payu ora payu ya diweno tanggaku ngono ae. Iki alhamdulillah jajane sak renjing entek. Pecele ya entek, lontonge jek 5. Kan mae lontong 35 mang. Langsung kerupuk ijek, sesuk tak dolneh, tapi aku sesuk libur. Rebo, Kemis, Jumat, Setu, Prei, mendadak. Tinggone Mbak Kim. Iki kojane ya nek dangdut tapi ndelok ora udan terus, ora terang-terang. Ya Allah, aku mang keloyongan ya, guys. Ndasku sampai ngeluh. Dodol gak payu dan terus ya Allah. Nasib dikandung badan. Tapi aku tetap semangat. Semangat. Oke Bala, terima kasih semua yang telah nonton YouTubeku. Bila ada tutur kataku sing terlalu jelas mohon maaf. Tak cukupi sekian guys. Wis pokoknya payu ra payu semangat nih. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di kontenku goreng sego. Oke.